Konjo ing asma dalem ing Rama Hyang Putra Tuwin Hyang Roh Suci. Amin. Para kadang sumitra dalem kadang panglimbang enjang ingkang binerkan ing Gusti sugeng enjing lan berkah dalem. Enjing menika sesarengan kita badhe nglelimbang sabda dalem saking Injil Santo Lukas bab 11 ayat selangkung ngantos dumugi 3. Wonten maneka warni dasar anggenipun tiyang dados penderek dalem Sang Kristus. Wonten ingkang amargi kulawarga, judho, padamelan lan sapiturutipun. Kita ugi saged nglelimbang enjing menika. Ing menapa kita taksih setya dados penderek dalem Gusti ngantos dumugi titik wekdal menika. Pranyata dados murid dalem ingkang setya tuhu lan sae menika mila boten gampil lan kathah maneka warni tantanganipun. Santo Lukas nyerat ngenini kados pundi anggenipun badhe miderek Sang Kristus menika. Kanthi gamblang Santo Lukas ngandharaken mekaten, yen ana sing kepengin nderek aku nanging ora tega ninggal bapa biyunge, sisihan lan anake, sedulure lanang lan wadon, malah awake dhewe, wong mau ora pantes dadi muridku. Sing sapa ora manggul salipe lan tutburi aku, ora bisa dadi muridku. Sabda dalem menika kepireng landhep lan wengis. Menapa mila kados mekaten? Tentu kita saged maos lan mangertosi kados mekaten. Sing sapa ora tresnani aku luwih saka samubareng, wong iku ora pantes dadi muridku. Ateges mila mekaten wau ingkang dados dawuh dalem. Tresna kita dhateng tiang-tiang ingkang celak boten pareng lan nglangkungi tresna kita dhateng Gusti. Para kadang kinasih menika wau syaratipun dados murid dalem Sang Kristus. Kita saged mangertosi ugi bilih ninggal wong-wong sing cinaket, tegesipun kita wantun medal saking sekecaning diri, zona nyaman. Tresna dhateng tiyang ingkang cinaket menika nama limrah. Gusti Yesus ngajak kula panjenengan nglangkungi bates-bates menika, medal saking raos nyaman sekeca lan salajengipun kanthi supenuh ing iman wantun ngendhelaken Gusti Yesus wonten ing gesangipun. Gusti estu dados piandel kula panjenengan. Mekaten wau sejatining murid dalem. Tresna dhateng kulawarga mila dados kewajiban Kristiani. Nglirwakaken kulawarga menika dosa ageng. Ananging langkung saking menika dados murid dalem Sang Kristus kedah wicaksana, cerdas. Menawi namung rumaos sekeca kalian tiang-tiang ingkang sae, kawicaksanan lajeng kendhu. Boten wonten daya perjuanganipun, boten wonten tantanganipun. Kadang sumitra dalem ing Sang Kristus mbok bilih kathah tiyang ingkang boten tahan minangka penderek dalem Gusti Yesus Kristus, inggih awit boten saged njagi kecerdasanipun, kawicaksananipun minangka murid-murid dalem. Tiyang langkung nyaman sekeca lajeng kintir ing puseraning jaman ing sakiwa tengenipun. Puseran jaman ingkang boten milujengaken mandar mbilaeni. Monggo kita nyuwun berkah dalem Gusti supados tansah wantun ngutamekaken nengenaken Sang Kristus langkung saking sedaya samukawis ing alam donya menika. Berkah dalem. Ing asma dalem Rama Hyang Putra Tuwin Hyang Roh Suci. Amin.
sugeng lelados, sugeng makarya Gusti Yesus berkahi. Amin.